dumeduling sang Yopuro kawan ing padukuan kareng kadempel. Banter-banter. Loh, yang ra banter ya ora krungu randangane wong nyedak. Pecele muas. Bakule anget. Kok bakule anget? Sing anget ki pecele. Lah iya. Bakule anget iki bar dikemuli apa wis. Tegese aku ya arep nawake iki lho. Ya iki kok seleren-leren. Lho, mbok menawa ning arep joglo ki kok nek wong tuku. Rajane omahe suwung nggih, Pak. Eh? Omahe suwung. Malah ora apa-apa, ora disusir. Loh, kok ora diusir? Lah nek mung meneng di rumah nang sapa wong omahe suwung kok? Ha ya tunggu nek wong liwat lho. Wong jenenge wong liwat. Lah ya awake dhewe iki nonton kahanan. Kahanane pandemi COVID-19 kaya ngene iki, nek ora direwangi kaya ngene iki ora iso ngurip mangan. Ya bener iki nggo nyambung urip. Iki awake dhewe tegese ngene iki jemput bola. Ha ya ning sing dosa iki ra ya mengke dok. Dur saiki rada modern iki oh nganggo aplikasi kan ngene ra duwe aplikasi yo. Sampeyan yo ora iso sampeyan yo gaptek ngono tak kon ajar to. Nglumpuke dhuwit nggo tuku smartphone. Gen ku dodol iki liwat online ora njur idir kaya ngene. Aku jane wis kesel lho Mas Idir. Aku wingi iki malah diseneni karo bakule ngisi pulsa aku mbak kula tumbas pulsa. Diseneni lah gek wingi nek saiki iki wis Selasa. Ora karo pulsa niku lho aku tuku pulsa 75.000 unlimited aku yang ngono iki. Unlimited iki apa? Dienggo sak barang-barang ora entek ngono iki lho kok tak enteni wis pirang-pirang jam iki tak tunggune ngarepe warung toko niki ora ndang dineh-neh. Sampeyan ya ora pinter-pinter kok sprono-sprene tuku pulsa iki engko mlebu dhewe. Ora sah di enteni. Oh, ora digawa to? Ora direh digowo kaya tuku pecel wae njur didoli sampean kaya. Iki nang kene iki karo wong yo. Wah, kahanane kaya ngene iki. Dodol pecel ngene yo. Eh, ndelalah iso. Iki aku yen mbok kon dasar nang kene sampean tanggung jawab lho. Tanggung jawab kepiye? Nyedeke. Alah yo engko tak kompo. Kok njur dikompo? Lah yo nek nggon anu kene dikompo terus mumbul ngono to. Iki mbok kompo kowe mbledhos e. Nah iya. Jalan. Oh ya untungnya kari sidik ya boleh dodolan. Ya kari sidik wong ning kono mawe larise ra jamak-jamak. Wong do kerja bakti ke mang. Lah iya. Nyenengke ya. Kok sik ning kemau sing bayari mung wong siji. Sapa? Lurai. Lah iya jenenge Pak Lur. Dodolan apa kuwi? Pecel. Kok ngene kok ya ditakoni. Jangan. Wong wis ketok moto. Ya Kang. Elok iki. Lah kok didol? Ora, kiar tak gupakan pitik. Kok njur pakan pitik. Wong genah iki digowo nek kene diderke kok distol ya didol. Lah sapa ngerti nek iki ora mbodol kok nek didol ki aku tuku ngono lho. Pembeli adalah raja aja ngono. Ale tekoke yo. Napa Mas? Nah, ngene lho. Gandeng iki rada bagus. Anu mundut menapa niki bakule nggih anget. Nggih. Eh? Bakule anget. Apa badhe ngremi kok bakul kok anget yo. Mboten tegese niku. Ngono ta, ngono ta. Iki fresh kabeh ngoten lho dagangan. Oh, nek wayu mboten kula dolok. Oh, lah kudune ngoten dodolan iki ya barang sing fresh ya. Lah nggih. Ngesaken menapa? Pecel, pecel, pecel. Oh, iya. Pecel. Nah. Makne digodhonge dilapi disuwek sik. Wah, ketok iki dolan. Le tuku rekoso-rekoso nang kene mengko nyuweki to, Bu. Ndang lapor iki. Dodolan nyaran iki ketok. Lah yo anyaran biyen iki ra dodol Mas mergo iki pandemi ya to. Heeh, wingi entuk bantuan. Wis ora payu piye aku njul bakul. Dadi sampean dodol iki mergo pandemi iki. Kok pandemi iki wis pensiun e? Iki lho pandemi. Pandemi COVID-19. Lah yo pandemi ku wibojone COVID ngono lho. Alah ngeyel banget. Niki nek ora ngene iki ya Pak Ne, awake dhewe iki lak yo gak nyambung urip. Tujene nyatane iki lho
di saat pandemi ngeten iki UMKM iki jek nggak menggeliat ya Pak ya. Nyatane iki iso bantu kula njur menggeliat ya koyo dadi entuk bantuan iki terus nggo dodol iki. Lah kan bantuan iki ya kudune nggo dodol wong bantuan kok njur. Kaya bantuan terus nggo nggo piknik iki padake wong kene iki wong. Aja kemayu sing kemayu iki aku kok ya. Lah iki lho iki jare kon goleke lho pincukane. Malah tanggoku kae bantuan iki ora nggo piknik. Ben dadi akeh meneh. Tukoke togel. Sampeyan niku aja koyo malah nek marat. Kowe iki piye ta? Piye Kang Gareng? Bakul pecel mangkat kok ngomah mbok yo lawange ditutup piwas kula nuwun ki lho setor greh. Oh, sampeyanmu nang omahe Bagong. Lah iya, arep setor apa? Iki buntute bandeng iki. Lah wong genah bocah wider pecel no kok. Ki lho, bakul pecel ki nek ider ki nggo dingklik. Kok dingklik mbok tinggal ngomah ki terus. Iki mau ki kesusu. Mergane selak entuk pesenan gone wong kerja bakti. Buntut ikan duyung kok njur mbok gawe kelak putri duyunge golek iki kok. Dolanane anake dhewe digowo motoke. Motoke nek kira yo ora harus dolanan karo. Iki dudu bedake greh karo. Wong pi dolanane anake bakti dolane ponakanmu. Oh tak kira ki nek sego bandeng ngono kae kok. Wah, bandeng sampe iki lho njeng ngrokoti sepiro to klek. Jajan pecel, jajan pecel. Jajan pecel. Heeh. Ah, kena. Nih. Wis. Piye to? Jajan iki sing dodol iki Bagong karo bojone kok. Oh kuwi malah nyedak-nyedak karo nyeluk ning kono arep tuku pecel apa tuku sing dodol? Napa ajeng? Sik to, sik to. Kancani mele kaya dek wingi. Kok malah ngomong-ngomong. Ore lah iki Pak. Sampe sampean dikencani Kang Gareng. Oh, dadi ngono to. Dadi ngono. Sik to ngono. Sik to, sik. Ana perkara ki dirembuk aja terus kok ngunang ngono. Lah yo kencan ki rumangsane wong kaya ngene kok di Dile Daniel di ngerken apane? Lho, lati duwit kok iso balik-balik. Kencan ki aku ki kencan jaluk jujul mergo nyaur utang, wis rampung nyaur utang. Jujule urung dikekke aku mergo anakku selak rewel. Rumasane nek karo wong kira ngene aku seneng. Lah sing bosen iki sing ya apa? Ya sing lambene ombo. Cetok. Kowe ki malah ngerok-ngerokke aku. Kulo niku jujur, wong jujur iki saiki langka. Dadi kulo niku mbudidaya murih jujur. Nek sampean kene gedhe teko terus iki arep tuku pecel iki tesuk kapan iki sing ngedol iki? Sampean sida tuku pecel. Piye to? Tuku pecel. Nggih, sekolah. Tur meneh kowe kuwi lho. Mboten sing nganggo sekolah, pokoke pecel 250.000. Wah, sing iso iki karek 100 kok. Sing jenenge bakul, ya ta? Ki nek ider ya wis ben ider kok bojo kok mbok tutke ning ndi-ndi ki apa semelang nek ilang ngono piye. Ora kok mesake lenggawa sing jenenge wong urip bebrayat. Sing didol apa? Pecel. Ha iya. Kok kowe melu ngopo? Apa kowe iki ana sing didol? Ya bot-bote nggih bojo ayu kaya ngeten iki. Kowe kuwi kalah karo pitik ya ngeyel. Ngene lho Kang Gareng. Pitike ndoke enak, ndokmu apa enak? Lah kowe nek doyan ya tak jukuke. Aduh mangsane sampean iki ya ora ngerti. Iki nggih enten ndoke. Nah. Pindah ndok nggih enten ndok asin nggih enten. Piye piye truk? Piye truk? Piye? Sampean iki ora ngerti. Apa sebabe Bagong iki bojone nyari-nyari ditutke? Sebabe sangka sayange mbek bojo lah wong golek ngene iki nek rat nang Triwindu ya ora enak lho. Sik kok jurnal nang Triwindu. Iki kok padake patung ngono bekas mau piye. Niki sego pecel. Pecel. Ngeten mawon. Piye yu? Eh piye Kang? Ya bener yu. Eh, lagi nek bojone adikku ya ora mungkin aku nyeluk yu no. Lah nek ra tuwa kene. Oh iya to. Wong kene ra iku tuwa dhewe. Nah, mergone mboten dituwake. Oh iya ya. Ngeten. Are ngopo? Gandeng niki kula niku enten syukuran. Syukuran. Nah, ki tak borong. Mang borong. Dituku kabeh. Tuku kabeh. Mang borong pinten? Petro mau arep tuku tak Petro? Aku ya tuku. Ora usah. Sing borong sampean. Sing borong aku. Ya. Mang borong pinten? Piro regane jalukmu piro tak bayar nek kurang tak anai. Nah entuk ora pak dianai pak sing dianai apa ne Gong iki aku iki ngomongane sithik ngomongane sithik ning suwe-suwe iki ketak iki rada kira kakangmu kan biyen yo kira nyete nanti mau wonge. Oh, lak parani kowe sing jenenge bakul iki nek payu iki mestine rak seneng ta? Seneng no. Aku njur bakul arep dianake iki rumangsane iki barang opo? Tegese ta dirungokke. Tegese kulakmu mau pira entek ditambahi. Nek kurang tak anaki. Lho. Kurang piye to aku dadi kakangmu? Heh. Sing dianake apa ne? Ayo duwite no.
Wah, duwe dek manake itu kowe sing ndemeni piye? Mun sida dibarang napa mboten? Sida. Nang barang pinten iki cetone ngarep padane. Lah kira-kira regane kabeh pira? Nah, regane pira? Nek perlu sak tenggoke. Dadi nek pecel tok niku 200.000. Ya. Nek sak tenggoke 500.000. 500. Nek sak bakule niku 2 miliar. Wah, malah ra iso ngopeni aku. Malah ditawake. Ngene wae, sak tenggoke kabeh komplit kuwi sak tenggoke. Dadi 500 ha? 500. Bayar, Kang. Nih, nyagam. Lho kok sing nampa kono? Ayo kene iki manajer lo yo. Ki gandeng duitku ki lagi nyitak ya ki. 300. 300. Lah 500 ki? Lah iya. Oh ya wis, gampang. 300. Dadi utang 200 dicatet. Kurang 200. Kurang 200. Terus ki diterke nang ndi? Ayo engko tak gowo no. Eh, tak gowo no. Lah engko gowo kangelan apa ora? Ora ora nek numplak. Iki Kang Gareng jan asukuran nang ndi to? Aku malah dadi bingung. Lah wong Gareng kuwi laden dadi sinuman wae ora payu karo gowo kaya ngene. Yo engko aku to yo, aku sing gowo. Dadi sinuman ki nggowo wedange menumplak kabeh. Lah ngopo? Lakune ngene. Yo wis ben. Arko sing biasa dulurmu lanang sing tuwa lho. Wes ki ngene. Nah, kene. Nah, sing gowo kowe no, wong ki kowe yo takjak. Melu napa mboten iki? Ora usah. Iki wong lanang kabeh. Engko nganggo mlumpat kalen. Mergone kowe ra iso mlumpat kalen. Kowe dolanan anakku kok. Iki dolanan anakku kok rumah sakit. Ayo. Kowe bojomu kon mulih sik. Heeh. Engko kowe takjak. Putri duyung. Buntutnya tengok dua. Iki lho, buntutnya tengok dua. Putri duyung ki manggone gak kono ya, Cluk. Manggone sikil. Tak kira nang gun-gunane. Bojone Bagong ijat. Malu, bola-bali bojone Bagong ya ketularan edan. Heeh. Malah ngedan-ngedan ge bojoku kayu desa jagat. Jagat regenep papat donya ora ana limo, ming bojoku layu dhewe bubreti. Iya, percaya. Percaya. Bagong kok edan, Bagong kira edan. Rada kentir. Ya ora apa-apa, rada kentir nek ora anteng kok gak ada sing ragil. Iki wis dibayar Kang Gareng. Wis tak bayar. Wis gotong kabeh. Wis. Bojomu kon mulih. Ya wis. Bojomu kon mulih wae. Mulih. Wis ya Kang, matur nuwun ya Kang. Esuk borongen meneh ya Kang. Ya. Kok diterke ning gone anu, omah Kang Gareng. Oh iya. Wah, ki ngene. Ora iki kok jan iki. Dadi wigatine. Heeh. Ki aku lak bar nampa dawuh saka Ndara Arjuna. Digawe ngopo Kang? Digawe ngopo dak aku ora ngerti ngaten. Kon goleki Ndara Bratasena. Lah Ndara Bratasena ki tindakan nang ngendi kok? Lah ya kuwi. Anak aku ngerti ora sah dadak goleki. Lah sing dadi lah sing goleki kene genah angel ketemune. Lah kok iso? Sebabe aku ngelati kono lek ketoke kono. Kuwi malah balene kira meneh. Dadi ngene. Awak dhewe kon goleki Ndara Werkudara. Bratasena. Oh, Bratasena. Heeh. Iya. Dadi nganggo R. Ngono. Yo. Lah wong kowe ra iso muni R. Lah terus piye iki kepiye lara-lare kepiye? Nah. Miturut dawuh Ndara Arjuna. Heeh. Lungone kuwi ning pertapan Soka 5. Ning kok bar kuwi ora kondur. Ngono lho. Kamangka Soka 5 wis nggone Kurawa to? Ha iya. Anggo nek ana apa-apa. Ha mesti nang kono ki mesti nyurmede di. Ah, mula awake dhewe kudu ndang enggal-enggal matur Rama. Rama Semar. Ha iya to. Lah kamangka Rama Semar ki ya nek wayah-wayah kono ki lagi manekung to ngene iki. Ning kan genah Ndara Bratasena ki nang kono apa ora? Ngono lho. Lah mula kuwi nek genah nang kono rasane goleki awake dhewe. Jujuk, iya ta? Jujuk wae. Ning kok miturut Kurawa, mm-hmm. Sing do mendem kayak gini kayak, neng pojokan kayak. Iya. Wih, orang hanya wong mendem-mendem. Bratasena ki jari ini lunga. Loh. Orang nek neng kono. Lunga neng Soko 5? Orang. Lunga apa dilunga ke? Lunga. Oh, malah lunga. Mula saiki kudune awake dhewe ndang goleki. Situ pamit bapak ora. Ayo. Tengok bapak. Ayo. Ayo. Neng bapak kuwi senengane rak nganggo gending-gending ngono kae. Nah, iki engko kowe nembang apa ngono sak karepmu sowan bapak. Ayo bapak iki senengane. Kedates ma'aku nyawang selendang biru kelungan remetok lamatan ta
kebaya ungu nyamping batik solae waseme lakane gawe bingung nyoto ikunane kerje pahit. Sek. Kur. Kowe mudeng kur apa ora? Kur. Kur. Kur iki apa? Kur kuwi nyuwara bareng. Nah, kuwi jenenge. Nadane ya kudu bareng. Lah nek kul kuwi lek digawe soto. Nah, kuwi si omeh ngono kuwi nganggo kul. Nah. Kur. Kur. K O O R. Kuwi kul. Nek K O O L kuwi kul. Nah, wis ngono kuwi. Ya, wis sak. Ane. Nges, aja blero. Wah, iki blero keplak iki. Ayo. Ane. Siji. Ane lai janji. Ngono. Ayo, we. Ane lai janji. Ya, sip. We. Ane lai janji. Ya, wis bener kabeh lho ya. Kabeh. Bener kabeh lho. Ji, loro, telu. Hanye. Siksa sopet. Iya. Jengki. Jengki wong. Kowe iki aja ngisen-ngisenke lho. Mau wis bener kok. Mau wis bener kabeh lho. Lah iya aku ya bener. Coba. Hanye. Ya, bener. Ayo, pisan gas. Ji, loro, telu. Hanye. Sing tenang. Aku ki bener, aku ki rong jenenge. Wis suarane wis genah beda kok. Oh, aku wewe mangi wingi melu paduan suara RRI. I janji. Oh. Lah yo. Lah yo ngono kuwi aku mah yo ngono kuwi. Yo. Jilo iki peserta paduan suara RRI Surakarta. Iso. Jilo ro, telu. Hanye. Ngono kok. Kowe iki udu aku ya teke. Pisan kas. Aku. Ayo. Hanye. Ayo. Siji, loro, telu. Hanye. Oh. Tiwas sing tak keplak iki Bagong. Lah ya angel men ngepaske nek bareng kok kudune iki siji-siji. Aku tengah. Yo. Yo, jiro lu. Hanye. Janji. Selendang biru, among enai hati. Ini karo soan bapak. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Aku malah tak, aku malah sing kleru kuwi kok. Ayo. Tetep ana janjimu, selendang biru.